Kembali lagi. Play ya. Wes. Setelah sekian purnama tidak bertemu, Iya. tidak berjumpa. Karena ya terhalang Yo cuaca, cuaca. memang kesibukan masing-masing. Nah, karena kan duwe sibukan dewe-dewe atau Monggo. ya kabar Mbak. Anu, opening sih. Opening. Nah, gue mau openingnya, ngono gue mau. Oh, Ngono gue mau. Openingnya ya padha wis. biasane. oh ngene ya. Kabari gimana? Gimana Dik Tian? Sehat ya kuru-kuru ngene. Guru-guru be. Kuru ra penting sehat. Wah, iya. Cari mbah nek ngono kuwi. Dan sing paling pokok iki sehat jane. Lah, Sehat iki yo larang. lho. Lah apa nang sehat lho? Ya tegese iki yo larang lho. Maksudnya iki Larang yo. Maksudnya iki larang iki ra ono sehat lho kuwi mau. Sehat ki ra ono sehat. Dadi gari awake dhewe lan njaga awake dhewe ben supayane kesehatan iki tetep kejaga. Rak ngoten. Nggih ta? nggih. Kadose ngoten nggih. Ayo, kita yang ngono kuwi ketoke. Ngomong pinter do omongnya. Heeh. Ya piye kabare ketua piye? Wah. Ya, sih kayak ngene iki bae. Ya wingi tak tunggu-tunggu do iki. Ya iki, yo. Nah, keturun barang aku ya. Wah, nek masalah keturun sering nggih mergane kahanan cuaca iki jan kadang iki yo, iki asli kan nek miturut tanggalan Jawa rak yo iki wis mangsane ketiga. Mu Ning kok isih nek udan dreji kae saben sore. Nah, kuwi tadi kan nang awak ya terus rasane tengkrekes ngono to. Nah, balik kerja biasane dolan ngono. Nah, gandeng kudanan ngono ya terus kemulan ngono raen. ya gue mah ya paling ya jen memang polane iki dilalae. Sing dong iki wis ketiga ning awak iki sing dong iki awak iki kulino dengan saiki iki momene ketiga ki mau. Heeh. Saiki isih ana udan. Ah, mungkin kaget ngono ya. Kaget. Ya urung siap. Urung siap maksudnya urung siap-siap nggo mantra. Lah kan Iya. nah, terus bar iki bali ndak kudanan kelebus ngono. Ya, mbuh ada apa dengan alam akhir-akhir ini ya? Dan kita lagi nganu kok memang wayahe kudu ngono kita. Ya, kok wayahe kudu ngono? Lah ya piye wong apa? Berarti yo nek bumi ini wis tuwa ngono. Ora ngono. Dunyane iki wis Dunyane wis tuwa. tuwa. Dadi ora iso nuruti sing kaya wingi-wingi ngono ya. Ya, gare awake dhewe le njaga bumine kuwi. Kadang ya wis tuwa, nandur-nandur witan, ora nandur beton ngono lho. Beton nek beton gori ra apa-apa, heeh to. Nah, iya. Engko tukul wit, tukul woh. Ya le tuwa ki ora kok umure iki apa? Apa jenenge? Okeh ngono lho, Oh, wis sepuh ngono. Ning mergo jadi ibaratnya nek di bumi iki mau dibaratke dibaratke wong Heeh. kuwi wis simbah-simbah lho. Simbah-simbah wis sing wis ya sepuh banget ngono kae lho. Nggo teken ngono ya. Heeh. Mbok tekan wae hoyak tekan. Tekane ndak papat. Kuwi miturut para winasis ngono. Kuwi saiki dunyane lagi nguwi. Lagi yo mangsane lagi memang mangsane
Iki saiki yo ngerti dhewe to saiki yo. Oke, bencana-bencana alam sing memang dong iki ora ono dadi ono kaya to kayata banjir. salah sijine kuwi. Banjir salah sijine. Nah iki Yo, terus ya aku mau pembabatan hutan ngono kae to. Sing dong iki iso banyu hutan mau iki ditampung ning bludak. Mbuh piye carane? Misteri alam ngono. Dan ditambah ya perilakune nun sewu, perilakune wong sing tidak bertanggung jawab ya ngono kae. sing padha maruk ngono kae ya. Ya, Iya. ono apa dipageri wingi? Pager apa? Oh, laut dipageri kae. Kayak aneh-aneh wae kan. Yo kayak sempat viral kayak laut kok dipageri gitu. Gayane menungso. Yo kae. Yo mula ki saiki kudungan. Apa ya nek tumrape wong biyen iki nek tembung iki eling lan waspada. Eling kan waspada. Eling sik dieling-eling apa? Ya eling ki mergo awake dhewe iki urip bebarengan ning donya ki ya. Ora mingkur antarane menungso do menungso ning ya liyan-liyane ngono kaya apa kaya kewan, kaya wit-witan kan ya bagian dari ekosistem lah Iya, jenenge. wong karo wong, wong karo kewan, wong karo manunggaling Gusti. Nah, ngono kae. Dadi ngono kuwi. Nek jarene simbah lho. Iya, ya Pak, pancen kudu ngono. Mulane wong kae enek sik do peduli karo lingkungane. Yo dhewe kudu peduli karo lingkungan. Cara to dhewe yo padha-padha len jaga. Padha-padha len jaga. Ora mek gur karo padha-padha menungso nanging padha karo lingkungane. Ya minimal karo lingkungane lah nek rung iso. Ya nek ya pengalaman soalnya zaman cilik karo zaman saiki zaman sing wis tuwek ini ketoke ora ketoke ning memang bedone adoh banget. Sing mbok rasake apa? Kan Miturut apa tumrape lingkungan lho maksudnya maksudnya ning nggon ranah lingkungan iki apa bedone adoh kaya contone ngene iki misalkan nek biyen kan ono nek kowe mbuh kowe kelingan apa ora apa iki? ning kiwa tengen ki nek ning kene ya daerah kene iki gandeng alas to kiwa tengen iki isih tembunge isih alas. Biyen isih akeh bajing. Manuk ya ora ming manuk emprit, manuk apa teruk dan liane-liane tapi kan dhisik ana cucuk urang. Oh iya cucuk urang. Cucuk abang kae. Iya bener. Juk biyen ki ana apa? Manuk apa ya itu? Manuk bubut. Oh iya, bud. Kuwi kerep kuwi pendak esuk aku tangi turu. Apa pendak esuk tangi turu ki mesti krungu. Ning ngarepan wayah esuk ya liwat apa wiruh bajing do liwat. Ngono kuwi. Terus jek akeh alap-alap. Kuwi barang. Alap-alap nek bengi engko nglilir tengah bengi aku. Nah, Nek manuk guwek. Manuk guwek. Burung hantu. Burung hantu. Biyen iki saya akeh banget. Iya, ya jan ya lambat laun iki apa bahasa Jawane? Suwe ning suwe. Suwe ning suwe. Ayo mbek sinau ngene iki lho. Lah iya. Suwe ning suwe ya hal-hal kaya ngono kuwi nganu ilang. Nah, kan donge lho. Donge kan nek miturut logika kan ora ilang mergo ya sing kudune iki mau niki misalkan bajing iki rong kakak dadi manak kan kudune luwih akeh. Ning ya gandeng nun sewu mungkin kuwi ana campur tangane menungso kuwi mau ya. Menungso ya mbuh sing dibedil, mbuh sing di apa dadi apa, mbuh sing
Kejiret apa? Ya. Kejiret kabel listrik juga setrum. Ya iso kuwi iso lompat gogrok. Nah kan iso seleksi alam. Sepandai-pandainya tupai melompat. Lah ya mesti diblok. Ngono kae. Kuwi nek kewan iki mbiyen ngono kuwi. Yuk apa? Kalong. Yo. Nah, kuwi mbiyen kan kerep banget tuh. Heeh. Ya wayah surup, wayah apa mbiyen ya akeh banget. Ya nun sewu sing kiwa tangan kene pun akeh sing do nyuluh. Mune nggo tombo ngono nek mbiyen. Heeh. Ngono kuwi nek kewan iki aku lho mesti apa mau ngomong ke bedane biyen karo saiki. Saiki kan aku jarang banget nganti wiruh kaya manuk cucuk urang wae. Wis ra nemoni. Yo arep piye kuwi nek cucuk urang kan manggone nang rong-rongan bambing to. Gak saiki kan bambing-bambing wis dadi bangket. Ah nek kene urung, Bro. Kene isih lemah ibaratnya, isih akeh lah. Harusnya sih ana ya, kudune sih. Ini isih ana wong nek diomongke hitungane apa ya? Apa jenenge? Pokoke nggon bab pembangunan lah. Heeh. Kene iki hitungane suwe ngono. Dibandingke karo sing apa? Liya-liyane. Ngono. Kene iki ya suwe ngono. Bahkan ya ora beda adoh karo mbiyen nek nggon bab bangunan lho. Kuwi dan nek nggon miturut apa? Kuwi mau nggon-nggonan habitat ya. Habitat. Bahasa mau. Indonesiane ono, bahasa Jawane apa? Waduh. Apa? Yo sementara habitat ono sik wae. Kuwi iki isih ono lho. Ning kok kewane iki ra ono. Ya kuwi ora memungkiri tidak memungkiri bahwasanya iso wae kuwi eneng sik ngrumat. Ya ngrumat dalam bentuk apapun ya. Ya mbuh engko iso nang dhuwur piring mau nang apa kan ra. Ya mergane yang ngelingi nek jaman cilik mbiyen pancene apa ya? Pangan iki durung akeh. Pangan durung akeh. Gek yo iso akeh saiki jaman saiki. bener. Gek yo anggere nek rong ngono kan penasaran. Kuwi leng ula apa? Aleng wo tetep dileboni tangan to. Oh tikus apa? Tetep di nganu lah kuwi. Dadi yo iso diomong nek cilikanmu ya cilikanku ngono ya. Cilikanku ngono kuwi ya kaya survival lah. Bahasa Jawane apa ya? Ngelidik. Dadi anek susuh manuk ngono ya. Manuk iki dirumat. Mbah bentuk rumatan iki piye kan? Ya. Iya. Mbungku njuk ming dingu njuk ming mati. Heeh. Apa bare kuwi dari dipeteti? Yo ana yo sing ngono kuwi. Salah satu ya kanca kula sak barengan. Dadi eneng sing ngrumat terus bare kuwi di nek sik seneng kewan ya di rumah tenan. Ya. Dikandangi, dipakani. Ngono. Cucuk urang ya saiki ra tau ketok ya. Iya. Alap-alap mbah sik anu banget ya. Ah kuwi ya. Biyen kan pendak awan, pendak apa lah. Heeh. Angger dolanan ning latar mbuh karo mlinteng apa kan mesti ning dhuwur alap. Heeh. Mencok ngono. Gek nek ngabur kan suarane nganu banget. Kuwi ketok banget, mencolok banget. Soale yo gede dhewe. Gede dhewe bener. Tumrape manuk liyane iki kuwi ning langit iki ketok gede dhewe. Wibu. Kok wibu malah Jepangan no. Apa bidu? Biya manuk bidu. Ana to ya en. Oh ya. Nah kaya kuwi. Mbiyen iki ya aku mah lho saking akeh to jenis-jenis iki. Ngasih lali. Apa neh yo mbiyen iki. Ya nek kewan kuwi, nek kewan.
Nek wit-witan ning boding nek saiki siapa ora? Apa? Anu godhong tuntutan. Ngerti ra kowe? Ngerti. Sing lambune buatek ya to, nek diremet-remet. Kaya entut ambune. Ha iya. Kuwi ning wit tetean biasane. Dek apa? Benalu gitu dek. Benalu, heeh. Apa tanaman tipe-tipe benalu sing dek merambat. Merambat kayak ngrugekake sik dirambati. Ha kuwi. Apa nek ngono kuwi? Simbiosisnya Nganu, komensalisme apa? ambuh aku wis lali yo, ora tau mempelajari kuwi. Mutualisme ra saling Padha-padha menguntungkan to. Nah, sing diapal mikir kuwi. Komensalisme apa? Oh, sijine kuwi lah sing sijine untung, sijine rugi. Rugi. Kuwi nek nang daerah nggonku kadang sesuk nemu mbah aku. Apa meneh? Heeh, mangsa-mangsa ngene iki kan yo isih nek rambatan lho. Nek daerah nggonku. Nah, kuwi dhisik ning wetan ngene iki ra apa? Hitungane nek biyen kan pager bumine iki Nganggo wit ya. wit tetean to. Heeh. Sing memang yo kuwi iso dibentuk lah. Bisa dibentuk kayak rasane. Heeh. Luwes intine yo, ketok apik yo kan. Nek ling rumah iso. Nah, kuwi biyen rata-rata pager bumine kuwi. Heeh. Urung beton iki sih jarang lah biyen. Jarang banget lah, jarang banget. Kuwi engko terus bare kuwi ben ketok rapi engko ditambahi empring. Digo nyonggo. Biyen iki akeh banget to angger liwat ngendi ngono mesti wiro lagi ngetoki kuwi. Heeh. Dong ngrumat pagre Tetean kuwi. Nah, biyen dolan iki yo mlinteng ya mesti nemoni kuwi to, nemoni wit tetean. Heeh. Mesti Mesti kuwi. ono godhong tuntutan. Mesti eneng. Nah, disaut dong nggo lelet-leletan to. Ayo do yo ibaratnya jahil to, bocah-bocah. Do iseng. Kuwi sing saiki Ya iki mau nganu. Apa bengi iki ngomongke bab lingkungan. lingkungan yo. Secara tidak langsung dia spontan Langsung kocap ya kuwi. iya ya Tanpa Apa? direncana ya. menange wong Jawa apa iso basa-basi Neng nganu Mbah. Nek krungu cerita mbah-mbah cuman biyen yo. Mesti pernah krungu ngene. Wah iki lho Le, lah ku nandur ket sadurunge kowe lahir, wah aku sih sakmene, sih sak anakmu kuwi. Nah. Tekan gedene semene. Eneng ra Mbah uwit sing tok tandur dan kerumat. Kaya sing diceritake mbah-mbah jaman biyen. Ya model-model ngono kuwi lah. Yo dah kuwi wit. ora ono Nah kuwi bedane mungkin iso. Mungkin bedane kuwi paling iya. Ya sebabnya mesti mbahmu apa pak lekmu apa pak demu mesti tahu omong ngene kuwi. iya Wah iki lho Le, biyen sik nandur aku. Wah, Biyen kuwi isih sak meter saiki wis kae delok Nah, kuwi ya kuwi salah siji sik bedake paling ya kebiasaane wong jaman biyen ya. Gabut sithik paling golek nganu do nyangkok. iya Do nyangkok ya jaman cilikku nganu Mbah yo apa? Ya sering aku nyangkoki ngono kuwi. Ya cuman nang omah enek sebagian sik dadi enek sik ora. oh Ya garek ling rumah to. aku ora apa ya ora yo ngalami ning mesti iki ora njuk melu-melu tetandur Heeh. Lah kuwi kan asline wong tuwa nalurake ngono kuwi ya nek penangkap kuwi Mas. Asline kan secara tidak langsungnya menyampaikan, ayo kita jaga bareng-bareng. oh iya Ayo kita jaga bareng-bareng. Lek nalurake Jawane lho. Ya mungkin nyeritake ngono kuwi. Oh.
Berarti wingi nandur Pak D nandur iki, wah aku ya tak nandur. Si ben iso tunggu pengeling-eling dan lain sebagainya. Asline kan kuwi dinggo nglestarake ben supayane wit-witan nang pinggir omah terutama ya. Kuwi ben supayane ora entek. Wujud anu ya, wujud apa? Jaga lingkungane ngono. Bisa jadi. Nah kuwi Kuwi sing luput ning kono kuwi. Ketoke wong ya nek aku mbiyen ya nemoni kono kuwi nemoni cuman ora kok njuk terus wah aku ya tak nandur lah. Sakle wis kuwi mau wis apa? Wis oleh apa ya tembunge iki oleh pengaruh lah, oleh pengaruh liya ndi sing sibuk apa dolanan PS apa ngono. Iya. Sing sifate kuwi dinggo bocah menyenangkan, luwih menyenangkan. Ya. Wong ono sing dolanan apa anyar metu njuk melu-melu kuwi akhire kegeser tuh. Iya. Sing dong iki ya ditung wajib ya jane Ya penting. ya wajib ya. Ning ya kuwi mau gandeng ya wis kurang apa ya? Nek leh ku ngarani kurang kurang titen lah. Apa ya? Ya iso ngomong ngono, Mbah. Dadi kaya-kaya ki wis ora peduli karo kiwa tengen. Kiwa tengen tegese ya lingkungan ya apa sing ning kiwa tengen lumrahe. Oh, Kok kaya-kayane ngono lho. Dan ditambah dengan saiki sing akeh hiburan dan akeh macem-macem ki mau. Ya wis. Tambah saya adoh meneh to. Iya. Kuwi mungkin PR awake dhewe sing Bener. kudune ya mumpung wis sadar mumpung wis wah ya Terlintas ngono ya. Saorane kan wis kepikiran. Nih, karo anu, Mbah. Nek tak delok saiki ya pas niki wong dono tandur kuwi lu nek secara penglihatanku ya pendapatku ngono wae lah intine. Kuwi luwih do mentingke nang estetika utawa wah iki ketoke didelok apik nek tak tandur nang kono. Oh, Jadi lain dari itu misalkan intine ada saka sing dibutuhke ngono lho. Maksudnya sing dibutuhke cara dene ya kaya menuruti- bapak-bapaknya dhewe. menuruti karep. Heeh, mbah-mbahnya dhewe mbiyen kan nandur wit kambil nih. Sesuk nek gede wae iso dienggo jangan, iso dienggo Ya. obat, iso degane iso dienggo obat ngono ta, maksudnya iso dienggo merawat racun dan lain sebagainya. Blarake iso dienggo gegenen, bongkoke iso dienggo gegenen. Terus bare kuwi manggare iso dimasak. Dan lain sebagainya mesti mikire ngono to. Saiki rak ana sing nandur kambil. Mungkin jarang ya. Oh iya. Saya malah dinteki. Ndek kuwi to sisan to. Nyemelangi pertama. Lah kuwi karena ya mergo beda ngono kuwi, Mbak. Yo nek biyen kan mungkin fungsine bapak-bapakne awake dhewe nandur ki ben supaya sesuk nek misale ndek anak es gede wayah omah-omah usuk iki iso dienggo gawe omah. Ya. Nah, sedangkan saiki kan yo wis rada apa ya bergeser ki. Yo omah iso nggo hulu. Oh. Nah, mungkin nek dhewe yo nganu kepikiran sampai situ juga sih. Tadi kan apa ya? Yo Ya sing kudune iki mbiyen ki apa? Urip ki memang sangat apa ya? Ya pertama bergantung. Sing kepindune memang berdampingan dan gelem ra gelem kudu di uri-uri. Kuwi mau hubungan antara menungso karo lingkungan iku mau. Ya lingkungan ya kaya sing tak omongke mau. Ora mung sekedar tetanduran ning ya kewan ning ya sak padha-padha. Hubungan antara menungsone juga dijaga. Lah saiki wis geser ki wis sing
Gesere nang arah Ya sing kudune iki njaga apa ya njaga hubungane menungsane ya njaga kuwi mau liyan-liyane kuwi mau njaga lingkungan kuwi mau. Saiki wis sibuk dengan dunianya masing-masing. Dunia dalam genggaman lho. iya ya bisa diomong nganu ya piye ya marem tinggal awake dhewe sikik Iya, soalnya wis toh. ketutup kaya jamanku mau lho. Sing dong iki apa kepengen terus kepicu soal wah iki aku kudu nandur melu-melu tetandur iki. Ning malah sibuk dan oleh pengaruh-pengaruh kuwi mau macam-macam kuwi mau kaya PS kaya dolanan-dolanan sing modern semi modern ngono kae. Akhirnya ilang to. iya Lah ditambah saiki sing jaman saiki sing memang ya kabeh serba digital mau. Ya pertama digital kepindune luweh apa ya luweh menarik lah. Ibaratnya saiki teturon wis ngerti kono-kono wis ngerti ngendi-endi. teturon nek ndelokke kotaan we ngerti kono kae banjir ngerti nang kono enek laka ngerti nang kono enek opo ngono ya Ya secara tidak langsung ya kaya nek wong ngomong ki apa jenenge menjauhkan yang dekat terus mendekatkan yang jauh ki ya konotasine ya positif ya negatif saiki. iya bener Sing dong iki mau kaya berita kono-kono ki dong iki kudu mara ngene sapa lagi oleh beritane saiki rasah mara wis oleh beritane ya pertama medhot silaturahmi iya iso sing kepindune ya nek tumrape kuwi mau nek ngomongke kesehatan mau ya mager kuwi mau akhir sing dong iki rono ubah-ubah dolan ya ngepit ya numpak motor apa ngopo ya jenis rawung ngono to heeh wis ning omah wis oleh macam-macam lho. ya asline nek misalkan ditarik meneh ya Mbah ya semisalkan awake dhewe berkegiatan kaya wong biyen maksudnya di pas sela-selane wektu ngono lho kaya toh bali nyambut gawe kaya nyapu yang ngrumat tanduran ngono asline nyenengke Mbah nang pikiran luweh tenang Iya. Dadi semisalkan pas dino prei hambok pegawe to semisalkan umure wis kanu ya Mbah ya umure mungkin saiki paling saiki swidakan ya wis 50 swidakan hambok pegawe kae nek dino prei mesti ana sing do dilek sawah nyelake lho maksudnya nyelake dilek sawah mbuh kuwi engko nang kono mek gur nilai tok mbuh lep apa ya ana sing nang kebon ngresiki kebone ya maksudnya asline kegiatan-kegiatan ngono kuwi nek dilakoni asik yo kan ora kalah asik ya mungkin nang apa ya nang kemarmane nek misalnya berhasil nglakoni kuwi malah luwih marem lho Mbah nah misalkan misalnya contohnya awakmu pas balik kerja nyelake tuku pot popo apa tuku kadang ngerti misalnya itu terus bariki pas spray dieksekusi ki nganu garap lemahe Sempet tuh mesti kan nang apa ya nang ya awakmu ngerasa marem ngono lho awakmu dhewe sebisan kuwi terus bar kuwi nang lingkungan ya cetha iya maksudnya cetha enek dampake ngono lho iya daripada nih pas spray mek glundang-glundung ya orang mengke mbok yo nyambut gawe ya saya ya ya maksudnya nang kono kuwi kaya luwih berkembang ngono gitu maksudnya berkembang yo luwih berkualitas bener
Asline dibandingke glundang-glundung kok esuke Senin ya klentruk meneh. Iya. Padahal pas Padahal dino prei mek gur teturan. Tapi nek misale pas ya aku ya pernah ngerasake juga ngono kuwi. Maksudnya pas prei kerja ya jajan nilai kebon lah, ngerapas-ngerapasi apa pang-pang sing do nelalang-lalang kuwi dirapekke ngono. Nyatane Senin ya tetep segeri. Enggak no Iya. dino prei ini dinggo nganu Tinggal kegiatan. kegiatan. Yang kadang ngono kuwi. Ya sempet tak rasake. Yo lek aku ngrasake yo nglakoni sih, maksudnya sempet nglakoni. Heeh. Soalnya ya Cen biar jeneng apa ya nek wong biyen ngomong iki cerak meneh karo kuwi mau kiwa tengen Heeh. luweh tengen lah nun sewu luweh nggatekke meneh luweh nggatekke meneh apa sing ning kiwa tengen iki rasane yo kuwi mau ana pertama ya ana kemarman. Sing kepindhone ya ana dampak positif lah cetha. Iya. Pertama awak ya sehat mergo Obah-obah. obah kemringet. Sing kepindhone ning lingkungan ya sing dong iki prampang panas ngono kae. Dadi ana ijo-ijone gandeng ditanduri, gandeng dinepot ning ngono apa. Iya. Dadi ketok adem disawang seger ngono. Nah kuwi asline piye yo efek saka perkembangan apa? Zaman lah. Perkembangan zaman ngono wae lah. Dhewe ndelok HP we apa-apa iso ngerti cuman ning ya kuwi mau. Nek misale dituruti kuwi ya nang awak asline malah bobrok ya. Wah iya. Ya kuwi mau mager. Heeh. Nek Terus wong- ngomong apa-apa to? Heeh. Kuwi mbok saka esuk tangi turu tekane arep wayah turu meneh iso Iso. Kelakon. Dadi ancane kudu dikuatke tenan. Kudu dikuatke tenan dhewe. Ya kuwi aku mau ngomong sempet nglakoni soalnya saiki wis ra nglakoni meneh. Nah, Soalnya pertama balik kerja wis ya saiki gandeng di cilikan yo Langsung. karo anake langsung anake engko ngerti-ngerti kok andang magrib iki. Kok andang bengi ngono kuwi. Bengi ya wis ya nek ora sayah banget ya ana kegiatan nek ora ya anu bablas iki mau keturun mau. iya. Salah saya sih kayak yo nang gawean. Iya, nek biyen kan ya nun sewu maksudnya ya dilalae anak lagi siji biyen Heeh. dilalae ya wis gedhe wis iso dolan dhewe ya ngomah tekan ngomah gabut ya nandur-nandur po Iya. ngopo resik-resik ki weteng. Nah, asline dadi kowe nek misale balik kerja ngono langsung anu, Mbah. Langsung nyandak anake. Iya entah aku ngejak mlaku-mlaku tempat kipit po ngopo kuwi kegiatane esuk pun ya ngono wisan wis Dadi tanggung jreng nang turu ya mbok wis nyepakake Heeh. kuwi kowe ngejak anake. anake heeh urung go anu sing gedhe ku mau ngedusi po ngopo paling sih kudu didusi nek ra didusi ndak suwe lah dus Ora gek cekat-cekat ngono ya. marai telat to. Nek aku mungkin biyen balik kerja iki kok mesti anu sih, Mbah ya. Dadi koyo ya mek gonalurake wae biyen bapakku anggere balik saka sawah ora tau langsung mlebu. Oh iya Bilang ngono. Maksudnya iki nang ngono wis sike nang omah nang ngarepan ngono kae mbek nyawang sapi sike karo nglinting. Intine nglinting sak jembatan ku lagi mlebu omah. Nah, tak ya mek gonalurake kuwi mesti. Maksudnya iki ya memang kan biyen iki aku ndelokke kebiasaan ngono kuwi kebiasaane wong tua dan sampai aku nyambut gawe pun nek misalkan tekan omah ya koyo iki mau nang kene
Aku tekan kene dekrak salaman ro awakmu nang kene terus dolan HP. Apa maksudnya iki sibuk ro? Intine ora ngomong apa sih lah. Eneng momang menit tekan 10 menit. Iya. Mungkin ra ngejak omongan awakmu. Terus bare kuwi intine mek guru lingkuh. Ngono asline apa ya? Ya kaya apa ya? Apa yang nge-refresh ya mungkin. Ya iso refresh, iso nenangke sike, iso ya mergane kan selama perjalanan nampa nang gawean kan nek hawa-hawa sing kuwi. nah kuwi sing tak odeni misalkan engko misalkan langsung mandang apa mesti ana sing kliwatan apa ana sing gitu. Ya kemrungsung ki malah. Apa ana sing apa ngono. Ning kan biyen mesti ngono kuwi aku. Ya mesti ngono nalurake kuwi mau. Kuwi pernah ono sing bahas kuwi ya. Dadi jan memang direkomendasikan yo. Heeh. Dadi ya iki mbuh tinggo wong lanang tok apa tinggo apa wong wedok juga. Karena sing pas bahas kuwi, sing pas dibahas kuwi, Heeh. kuwi ndelale sing dibahas ki lanang. Heeh. Dadi wayah balik kerja, Heeh. ki aja langsung mlebu omah, aja langsung piye-piye ngono. Iya, Ning sempetno relax sike. heeh, kuwi teko nyambut gawe pombo saka ngendi saka lunga ki golek 5 menit mau 10 menit sik dinggo ya ku mau nek bener nek ono hawa-hawa mbuh mau ning dalan petukan wong sing ra penak miso-miso kegawa ning omah kan bahaya juga. Bahaya bener. Makane momene dinggo kuwi mau apa menenangkan pikiran, menenangkan emosi dan segala macamnya lagi mlebu. Iya. Wedine ndak mau hawa-hawa negatif sing kegawa ki kok ndak kegawa ning omah mbungko nyeneni anake mbungko nyeneni bojone Ribut bojone kan bahaya ta ngono kuwi. Dadi ancane ket mbiyen ngono kuwi dan apa ya? Kakangku adikku ya ngono, Mbak. Kakangku adikku ya ngono. Dadi seumpama bali nyambut gawe ngono. Ya ngono. Nang ngarepan lho, sing biasane nek misale awakmu dolan. Wis linggo kono kae. Wis. Linggo kono kae, engko terus bari kuwi lagi nyandak apa sik di anu. Ya kuwi nek aku dhewe urung iso ngono kuwi. Wis urung iso ya isih kuwi mau. Kok tekan omah atus ya langsung nyandak apa sing ngopo. Urung iso sing golek apa ya golek momene nggo nenangke pikiranmu nek mboh nek tumrape wong nek ora tumrape nek miturut wong sing paham soal kuwi ya kuwi jan direkomendasikan gelem ra gelem kudu ya jenenge wong lanang ya mesti saka njaba kan iso kegawa gampang banget. Iya, kaya misale nang gawean kan jenenge gawean ki akeh tekanan to, Mbak. Kuwi barang. Akeh tekanan otomatis misalkan wah mau diuyak-uyak nyambut gawene di ngene. Tekan omah wis langsung diributi apa diopo ngono kan otomatis tensine isih dhuwur ngono lho. Tensine isih dhuwur. Ngono. Ya kuwi mek nalurake kuwi mau. Ya ngono kuwi nek ya ora apa-apa. Ya kowe ra nyepake anu, Mbah. Keran-keran nang njaba ngono, Mbah. wah kuwi sing biyen ki ya kowe tau tak critani to. Konsep hunian konsep omah wis beda lho karo ngen-ngen iki wis beda atuh. Iya dadi rada enek Tim meleset lah. Yo lagi nganu sih. Apa ya lagi kepikiran meneh soal kuwi. Iki piye carane mbalekke
mbalekke rencana mbiyen sing berarti ya tertunda kaya kuwi mau keran ning jaba. Soale yo nek tumrape wong mbiyen ya wong Jawa mbiyen kan saka lunga ya wisuh bisa kurang bejane nek ana telek apa lah kuwi kan katut mlebu ambune mau ora sik nggon bab gaib ora ning ya kuwi ya mau bab rereget mau nek katut mlebu ning oman karena saumpama nek misale kowe seneng terus sesuk seneng tetandur kan nek misale nek keranang jaba kan penak nek arep nyiram-nyiram nah ngono kuwi ya kuwi bayu wis ngono to ya ngono kuwi lah. Apa nih? oh nah iki dadi sak episode Ya kayak pengen bahas sing sing apa sing baku heeh nang yo butuh kuwi butuh pendalaman materi sike kuwi butuh pendalaman materi sike kuwi sesuk nek misale karo cacah enek janakel barang ngono kan luwe nah wingi soalnya ngopo Kang Sen tak ngurus janakel ro Demariati kapan dek kapan yo winginane po kapan pokoke rung suwe lah heeh ya kuwi Kang Sen oke ngasih teko rene ngasih si sapa ya janakel ro Demariati mau heeh terus keturunan nang jare didodok-dodok iki ora respon aku nilai bojoku ya ora tangi wis wengi engko jam 09.00 ya wis ra sida Kamu tak kira ya keturunan nih. Tak mbek aduh. Aku wis tekan jodok no tak ndelok ya ping. Wah yo urung diwaca iki. Turunmu yo. Langsung pas ngidule ngono. Wah es lintang biru wis berarti nganu iki. Standby wonge. Wis langsung jujuk rene. Yo mau listrik mati barang to mau aku ora ngerti mulai mati wong keturunan lumayan posisinya sore di peteng aku nyemet lilin lagi tulanan apa ya begitu Dulu ya. begitu ya kawan-kawan Untuk Sobat-sobat. ini session ini baca basi hanya baca basi toh ya. Hanya baca basi. ya syukur-syukur ana sing iso tinggu ya alhamdulillah nek ora ya wis ngono mesti rasa tinggu sepaneng Rasa tinggal sepaneng lho digawe luwes wae lah kok. nah iya Mbak mau napa kanca-kanca misale apa ya? Kanca-kanca apa jenenge? konco-konco Kanca-kanca. Nek arek kuwe sapa ora apa-apa tulis bae nang komentar. Mengko gene iso dibahas nang kene apa kanca sik komentar ameh gabung ora apa-apa ya. oh sangat-sangat bisa apa sapa iki mara nandi ngono ya oke Jadi kene iki luwes. yo intine sharing lah sharing pengalaman mbok menawa ana apa sing iso dibagi Ana sing iso dienggo. Jadi ben supayane tetep yo nek adohe yo tetep rahayu rahayu. ya begitu Ya sekian dulu dari kami. banyak salah kata mohon maaf nek ana sing perlu dikoreksi ning kolom komentar
kolom komentar bebas arep ngoreksi Iya. kepiye-piye bebas. Monggo. Matur nuwun. Nggih.